Capat ing sastra Jawa sing nduwèni makna enom utawa muda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo rencang-rencang kabeh. Perkenalkan nami kula Rizky Dicayani saking kelas 10-11 absen 39. Siti Soleha absen 36. Ini Pamungkas absen 30. Muhammad Yahya Aminullah absen 20. Tembang Macapat yaitu salah sijine jenis puisi tradisional ing sastra Jawa sing duweni aturan tertentu. Kayata guru gatra, cacahing laring guru wilangan, cacahing suku kata saben laring, lan guru laku pungkasane suara saben laring. Tembang Macapat biasane digunakake kanggo nyritakake piwulang urip, nasihat lan cerita tradisional. Ana swatara jenis tembang Macapat kayata sinom dan dugula kinenti lan liya-liyane. Mula, tembang Macapat iku ora mung kanggo hiburan, nanging uga kanggo nyebarake pitutur lan nilai-nilai budaya Jawa supaya tetep lestari. Asal-usul tembang Macapat ing budaya Jawa dipercaya wis ana wiwit jaman Majapahit lan terus berkembang nganti jaman Demak lan Mataram Islam. Tembang Macapat muncul minangka cara kanggo nyebarake piwulang lan ajaran urip marang masyarakat Jawa. Kan bentuk tembang supaya luwih gampang diapalake lan disenengi. Saliyane iku Macapat uga digugake ing karya sastra lan upacara adat. Ana uga anggapan yen tembang Macapat disusun dening para wali utawa pujangga Jawa Kanggo nyebarake nilai agama lan budaya. Supaya luwih gampang dipahami dening masyarakat zaman biyen. Mula, tembang Macapat dadi salah siji warisan budaya Jawa sing isih lestari nganti saiki amarga nduwèni nilai pendidikan, budaya, lan spiritual. Tembang Macapat sinom yaiku salah siji jenis tembang Macapat ing sastra Jawa sing nduwèni makna enom utawa muda. Tembang iki nggambarake masa enom yaiku wektu kanggo sinau, golek ilmu lan nampa piwulang urip. Ciri-ciri tembang sinom yaiku nduwèni aturan guru gatra, guru wilangan lan guru lagu sing wis ditentokake. Isi tembang sinom biasane isine nasihat piwulang, ngaji lan ajakan supaya wong enom sregep sinau lan tumindak baji. Sekar Macapat sinom ambeke kang wis utama tan ngendak gunaning jami amiguna ing ngaguna sasolae kudu bathi pintere den alingi budune ditaka ngayun pamriye den ina mring padha padaning jalmi suka bunga den ina sapadha-padha. Mugi-mugi tugas menika saged nambahake kawruh lan nglestarekake budaya Jawa ing jaman saiki. Matur nuwun pun nyimak video punika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.